ngedon mesin anyar ya ning ya. Ngreyen. Nggih monggo jenengan rumining. Radi maju. Nggih. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kene tok saja. Cobi diulangi sepindah malih ngoten. Kersane kepireng niku sing wonten kiwane panggung, tengene panggung. Nek ten wingking niku panjake dhewe, ra krungu ya wis. Monggo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kok awon nyara-nyara ya. Nggih, monggo Mbak Ika. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu. Ugi matur sembah nuwun saderengipun dalem aturaken kagem sedaya masyarakat pundi niki ning Tanjung Wadung. Tanjung Wadung. Nggih. Heh. Balung Panggang, keweplak wong iso-iso. Masyarakat Tanjung Wadung sedaya matur sembah nuwun. Mbok bilih ing dalu menika sampun ngrawuhaken sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musikan. Jombang. Ingkang dipun pimpin Abadi di Purwanto. nggih. Oke mboten sumpene ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi bapak-bapak panitia yang sudah menggalang dana ing dalu menika. Nggih. Ugi mboten sumpene ngaturaken sembah nuwun sanget kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini, yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya dan channel YouTube Budi Wijaya TV wonten napa mawon ning cerita-cerita cerita kalem. aja digugupi to ngene iki garahe wegah iki ya kira-kira longko. Cerita-cerita humor. Nggih, yang terbaru ada apa ning? Delewok Ati Galau. Nggih, campur sarine. Bek menawi kepingin semerep kegiatan sehari-harinya kesenian Ludruk Budi Wijaya saged wonten channel YouTube Budi Wijaya Gundul TV. Gundul TV. Nggih ning. Oke, mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika. Nggih, sinten mawon Mbak Inga? Sabu Sobo Punden matur sembah nuwun Abah Solikin Balung Panggang matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi saking PT Anggrem Kaji Jamian nggih Bos Bekecot matur sembah nuwun. Ugi saking Watu Gedhe matur sembah nuwun rawuhipun Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun rawuhipun napa Pak niki saking pundi seratipun wis tuwek-tuwek kok ngejak pacaran surat-suratan to Pak. Saking Sabu Anti Sedih Kedung Sumber Balung Panggang salam Mas Wirman Sabu Anti Sedih matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Segodo Bancang Tarik ing dalu menika sampun rawuh. Ugi saking Lamongan Tikung nggih Mas Akbar matur sembah nuwun. Terus sinten malih ning? Saking pundi? Saking Bungaria kagungane Abah Didik Asem Gedhe matur sembah nuwun. Wotan Sari nggih ning langsung kemawon wedalipun sampun dalu kangge acara salajengipun acara bedayan serba-serbi masih bersama duo Kurang Genah. Kudu sabar lan narimo dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya
Monggo. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Dias Aprilia. Oke, matur sembah nuwun saking Sabu Kelut Kediri. Aduh, iki gare aku keguguran mangan nanas tok iki. Di belakang Ning Bella, saya tampilkan siapa dia? Tiga seniwati sekaligus dan juga seorang Ning Rani pelantun tebang-tebang Asmara manis campur sari. bersama Ning Kiki Amelia, Ning Ani Wulandari. mencelok nang pari. Inilah Ning Rani Asmara, Ning Kiki Amelia dan Ning Ani Kumala Sari Dewi. Ditinggal setengah mati. Kapal api, kapal udara, kapal siran, bikin ketiran. Bukan bermilik, bukan saudara. Siang malam jadi pikiran. Walang kekek menjelana tembak, bermane menjelane pari. Mula jangan karo wong wedok, nek ditinggal setengah mati. Edan kali layang kali arep berang kana wate dan kemati pulang kemati yen tak timbang pada putih. Di belakang Ning Rani, saya tampilkan sing duwe Gunung Cupak. Sinten Ning? Sanana Disco Sumep Semerbak Sang dan Ning Marsya Aulia. Sing manis katon sliramu, jang cerita rodo iki kalopo. Eman neman ayo manut tale rane jaman kan
tansah wong ati ora bisa lali. Di belakang Neng Nana saya tampilkan pelantun tembang manis campur sari Neng Nyantika Dimasari bersama Neng Nur Kumala Dewi. Arep-arep manis, arep-arep manis, arep manis. Kulone Jawa. Arep manis kulone Jawa. Ireng manis sing duwe sapa? Arep-arep manis, arep manis, arep manis. Wetan Kediri. Peranan penting Budi Wijaya Neng Vikum Sukrisna bersama Neng Yuni Suyanto Neng Rizky Sukasti. Surabaya bisa nyeleng sorel eling-eling ora rumangsa esuk rete sore rete sing dirate arek nganjuk bisa mikir sore mikir sing dipikir ora nate kepatuk sak nang kere sore nangkir sing ditaker godhong kulasa bisa mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa. Pengereman asli Budi Wijaya Sinten Susan Warsono Ning Titin Subayu, Ning Reni Ananta, dan Ning Sartini. Jangan-jangan taline rawe aja dipandang anak sing duwe jare kawang diwiru limo atine bingung ditinggal omah ngono ali-ali ben kuningan tak lali-lali tan sakelingan abang biru sing merah muda aja diganggu sing rumah tangga jroning netro naletrasa eko praya elang ono ali-ali mripate biru dilali-lali ora nate ketemu. tiga senior-seniornya Budi Wijaya, Ning Yayu Karmala, Ning Mary, Ning Irma Arifin.
J Mbak Inga. Nggih, genap sudah Seniwati Ludruk Budi Wijaya untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari masih bersama THC Fortuna Letting. idolane arek Jombang Sumonggo. Stop dulu. Pak ngapunten nggih, nek badhe nyawer ten ngandhap kemawon. Nggih niki instruksi saking bawah Pak nggih. Kersane niku napa ketingale sae ngoten. Nggih, mohon dengan hormat Budi Wijaya manajemen nggih. Boleh nyawer tapi di bawah mawon. Nggih. Ngapunten sanget nggih Pak. Nah, di bawah mawon nggih. Pripun? Di bawah juga enco. Nggih. Dari manajemen Budi Wijaya mohon dengan hormat. Nggih niki. Nggih kersane suasana panggung ben ketok indah, penonton biar nyaman. Nggih, ngapunten nggih, ampun dados manah penggalipun nggih Pak nggih. Monggo masih bersama Deliwung Anti Galuh.
Ada banget gue cari Tell me Yo lagunya belum Gampang nopo lelakon iki aku kok pikir lagi ngapo dilakoni opo sudah tak tresno boleh sumade wong liya Oh
Yo. Warung tendo penting. Warung tendo Ibu Wijaya lagi. Kopi susu hangat-hangat, asik-asik kita goreng ya panas bisa. Yo hati setia akan yo ning meja biasa. Lodroke Budi Wijaya, asik-asik ini ayu temennya. Tapi nyakitin. Wis kadung dadi langganan, emang bisa selalean. Ayo
uga disebut kota beriman. Bersindah nang wis dadi nyatane. Kota santri ya pengen ake pandake. Kasone yang lutruk iku kabudayane. Lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane. Masih orang iku pimpinane dasare. Pancasila Pancasila dasane. Terperica kaya uga ora lali. Dinamika ya pengen atas nyatane. Pengen kudu jembang iku kudu pendidikan. Kena kanggo contoh kanggo patuladan. Rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan. Panten maju kota bagus penting jembang. J, Mbak Inga. Usailah sudah acara bedayan serba-serbi. Dan Anda jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur Dengan pelawak kondangnya Budi Wijaya yang akan diawali langsung. dengan Cak Roso. Hadirin, sebelum saya undur diri, saya dan Ning, Mariati. apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati pemirsa, saya dan segenap rombongan Lutruk Budi Wijaya mohon maaf yang Sebesar-besarnya. akhirul kata dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.